Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hazina habibina syafina dukhuna maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi azawjadina zuriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wal ulama il'amil yamil fuqaha al hadith al-qura fassirin ولا روح جميل أولى أن شرق الأرض مغربها ولا روح جميل مسلمين المسلمين والمؤمنين والمؤمنات وأخذ الحمد لخير محمد صلى الله عليه وسلم أحد الزدور من أنزل عبد الرحمن بن عبد الرحمن بن إن الله يدق الشاه من الحمد يسلم أحمد بن بشير مسلم بارك من أحمد صلى الله عليه وسلم صحنا من القرآن جميل جميع حمد المسلمين والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات إن الله يغفر ذنوبه ويعني ذنوبه إن الله يدق الشاه من القرآن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الشافي والشافي المكي سنن من سنح المحيي يحيى من شافي النبي وسنه ان الله يدق الشام فلان فلان بهم ابي الله من احد وسنه في الدين الاخره الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Alhamdulillah dalam menikah pengawasan malam kemis sarang-sarang kita lapeti malih kalih kula ingin-ingin buatan perai itu oke matur nuwun sangat panjenengan sedaya pun dunga-dunga ke kula Alhamdulillah dadosaken lantaran paringan lancar waras selamat gambile kula wonten ing mriku mugi-mugi dadosaken berkah kangge panjenengan sedaya dan dunga akan muka-muka sedaya ngenjang diduga ke mereka sedaya oke, badin apa tapi? Oke oke, nak pun tuki mereka ampun selfie-selfie mawan oke oke, nge guyonan oke, nge guyonan kali kiai sekarang ibadah zaman akhir itu kari ini duduk dungo tapi selfie tawaf rampung diakhiri ngangge salilin donga pun wau balang jumrah niku jenengan nek ngertos wis rampung limbalang isi action bareng ya Allah dipun ngoten iki nggih niku sowan ulama nggih sowan nyuwun pendonga nyuwun barakah ngaji bedi akhiri dengan mungkin niku men memudahkan malaikat ngenjang ningali bukti-bukti ini ya yang ngerti niku is ra kena-kena pun lah mbak tenang apa-apa timbangannya ora lah pun mbak tenang apa sih penting mugi-mugi dari itu ngakan saya panjenengan saya dikambilakan sakit tindak haji lan umrah wonten ing tanah suci mereka kandi langkung segeja malih ngoten momen Indonesia sip lah ngoten niku pun kita terasakan malih bismillahirrahmanirrahim wonten riwayat saking an Ummi Salamata kenal mboten kalih Ummi Salamah riwayat saking Sayyidah Ummu Salamah. Sayyidah Ummu Salamah menika salah setunggal saking garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawa nama lainnya Sayyidah Hindun. Sayyidah Ummu Salamah menika ugi kagungan asma napa Hindun. Beliau ngendika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal. Kanjeng Nabi ngendika innama ana basyarun. Kanjeng Nabi niku tiyang sing andhap asor mboten cau sok-sokan dureh-durehe nabi niku mboten nate. Napa mlebu bangsane wong kemiri dureh-durehe kiai napa pripun? Mboten nate napa dureh-durehe
pejabat buatan. Tapi Kanjeng Nabi sangat-sangat tawadhu. Innama ana basyarun. Aku iku yang menungso padha karo sira. Jajal ing ngatasé Nabi Rasul ngendika kados niku. Saking dene Kanjeng Nabi le andhap asor. Aku iku ya padha menungso kaya sira. Wa innakum takhtasimuna ilai. Sira kabeh iku kadang-kadang nek ana masalah iku ya teko kabeh nang aku. Sami mboten kalih jenengan. Mboten-mboten iki. Nggih, mboten apa-apa, siap. Siap ngrungokke. Maksudnya ngoten, jaman riyen otomatis sing ngertos hukume Gusti Allah kan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tata seluruh peradilan cara sakniki niku nentang pengadilan niku kan nggih. Lah niku sing saged mutus nggih namung Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong loro bermasalah niku nggih tekane teng Kanjeng Nabi nyuwun keadilan, nyuwun keputusan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menapa liyane dereng ngertos wong sing nampa wahyu niku Kanjeng Nabi piyambak kan ngoten. Mulane napa ana wonten tiyang sing gampangane bermasalah nggih kabeh do teko nang Kanjeng Nabi nyuwun supaya diputusi hukume. Mulane Kanjeng Nabi ngendika wa innakum takhtasimuna ilai. Sira kabeh iku nek ana masalah ya mesti teko nang aku. Tapi Kanjeng Nabi pun ngawali aku menungso padha karo sira. Terus Kanjeng Nabi nerasakan wala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Lan mbok menawane salah siji saka sira nalikane masing-masing ngomongke masalahe mungkin salah siji kuwi omongane luweh apik luweh tepat timbangane liyane. Terus kadang tiyang sing bermasalah A kali B masing-masing mengemukakan masalahe. Si A wadul ngoten masalah si B membela diri kan ngoten. Makane Kanjeng Nabi mungkin kadang-kadang pas nalikane wong loro teko nang aku salah siji kuwi le ngomong luweh nopo temoto luweh mengena atau nopo nggih ketok luweh bener paham mboten. Kadang-kadang karena beda sing ngomong perkara niku jane ya salah ning kadang-kadang yo ketok rada bener utawa nggih nggih mboten salah tapi yo dadi saya ketara le bener. Kadang-kadang tiyang niku kan kadang-kadang wonten sing diparingi kepinteran ngomong, kadang-kadang wonten sing mboten. Makane teng donya niki wonten ingkang dados hakim, wonten ingkang dados jaksa penuntut, wonten hakim sing pinter nggih kathah, jaksa penuntut sing pinter nggih, kathah sing marake nyusahke pengacara niku nggih kathah. Pengacara sing pinter-pinter nggih kathah. Wonten nganti nyusahke menegak hukum nggih kathah. Niku pancen diparingi kelebihan kalih Gusti Allah. Nah, zaman kalau semanten kan dari wonten-wonten ketika wonten tiyang bermasalah A kalih B dengarsane Kanjeng Nabi ndangu sapa sing merasa dirugikan ngomong sik. Matur wonten-wonten terkadang omongane niku agak memberatkan tiyang sanes. Niku maksudnya ngoten. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika fa'aqdiyalahu binahwi ma asma'. Nalikane aku ngrungokke siji-sijine wong lewatul aku ya ngukumi kaya oleh sing tak rungu. Terus nalikane onten tiyang bermasalah Kanjeng Nabi mirengaken setunggal-setunggale. Wis saiki sing ngomong sik penuntute silakan. Sing merasa dirugikan ngomong sik. Oh ngoten. Wis rampung. Saiki garek sing napa dianggap merugikan silahkan ngomong ngoten.
Kanjeng Nabi ngendika, mungkin saat iku aku mutuske hukum sesuai karo apa sing tak rungu nang kupingku. Terus maksudnya ngoten, hukum niku nek niku sing al-ahkam al-hukmu al-mustanad ila syahada, hukum-hukum sing disandarkan kalih ontene saksi niku harus dihukumi secara lahiriah. Dan misalnya kados napa tiang jual beli nggih, tiang niku bermasalah tengene hukum kudu wonten saksine, niku mangke limotoske kudu ngangge tata lahire. Tegese ngoten, sekelas Kanjeng Nabi, nabi rasul utusane Gusti Allah, niku janjane nggih ngertos asline dos pundi. Paham mboten? Cara gampangane jero atine wong, cara ibarate jenengan umpamane diparingi sowan nang ngarsane Kanjeng Nabi, kira-kira arek ngomong jujur napa goro? Wani goro mboten nang ngarepe Kanjeng Nabi jaja. Mikir ping pindho kan nggih, sebab napa Kanjeng Nabi mesti pirsa. Tapi zaman kula semanten nggih mboten ngertos, mungkin nggih wonten mawon sing ora pati jujur. Anten mawon sing ora pati jujur. Terus Kanjeng Nabi tetap mutusi sebagaimana omongane wong-wong niku. Senajan Kanjeng Nabi pirsa, oh wong iki goroh, oh iki mengada-ada, niku tetap Kanjeng Nabi limutuske ngangge napa sing dimireng kalih Kanjeng Nabi. Ora njuk moro Kanjeng Nabi langsung sira ngapusi, ngoten mboten. Sebab napa niki hukum harus diselesaikan secara lahiriah, sebab napa butuh ontene saksi. Benten kalih hukum-hukum sing boten butuh ke saksi, niku langsung diputuske karo Kanjeng Nabi, bahkan ngangge napa pengertiane Kanjeng Nabi sing diparingke Gusti Allah mboten masalah. Cara bahasa waline niku ngoten. Nek mboten salah kula nate mireng cerita, wonten teng suatu daerah niku seorang wali didadekke hakim. Lah tenggene suatu masalah sing teng mriku kudu ana saksine, kudune kan mutuske ngangge secara lahiriah bukti sing wonten kan ngoten. Ketika beliau niku kudu mutuske perkara nganggo bukti-bukti sing ana rupane ras ronto yae. Akhire beliau napa mutuske perkara nganggo karomahe. Wong ngerti sajene wong niku goro nggih langsung sira tetep salah, rasah ngayal sira ngene-ngene ya bubar. Rasah ana pengadilan nek ngoten niku. Nggih mboten. Umpamane Kanjeng Nabi langsung ngendika wonten tiyang bermasalah siji ngomongane siji ngomongane. Wis dimirengke terus Kanjeng Nabi wis rasah kakan cerita sing jelas salah ki sira kan mboten perlu wonten pengadilan kan nggih. Nah, tapi sedaya niku kedah di napa selesaikan sesuai bukti sing wonten. Nah, salah seorang niku nggih wali niku wau dadi hakim mutuske nganggo karomai. Beliau tahu apa sing sebenarnya, langsung ngendika del nggih rampung hukume, tapi bar niku beliau dipecat. Mergane napa para ulama nggih berijtihad iku rapas. Beliau sing beliau lakukan iku bener, tapi niki mboten pas. Kadang barang niku mboten salah ning kurang pas. Mboten. Hal-hal sing harus ada saksine nggih kudu ana saksine, kudu dirampungke ngangge bukti-bukti sing wonten. Dan misalnya jenengan jual beli arepa napa kados napa nggih kudu wonten hitam di atas putih, ana bukti surat-surate kan ngoten. Niku maksudnya ngoten niku. Mboten kena sekarepe dhewe niku hukum. Makane Kanjeng Nabi ngendika fa'abdillahu binahwi ma asma. Mulakno aku mutusi sesuai pengaduan sing tak rungu nang kupingku. Ngoten. Ngantos dugi masalah kewan barang ngoten niku. Misalnya contoh, kula kan nate cerita wonten kidang diburu kalih tiyang. Wadul karo Kanjeng Nabi, ya Rasul kula ditulungi. Lah kenang apa? Kula niku diburu tiyang nika jeng dipateni. Lah masalahmu piye? Kula gadah anak alit, kula badhe nusoni riyen. Kula ditulungi riyen. Kanjeng Nabi harus tindak adil, kidang niku dilairke encan salah sijine nggo umpan menungso. Ora njuk Kanjeng Nabi terus menapa ndungane kidang meniso ilang napa pripun mboten.
Ya wis ya wis wis kana. Engko tak omongane sing duwe. Sing duwe Sanjang Isra sabar sik, iki menusoni anake sik, engko bali meneh rene. Entenono. Nggih. Akhire kidange wangsul nusoni anake engko terus bali meleh. Mungkin nek jenengan le nyembelih karo nangis sik. Nggih mboten. Nek kula mboten, kula takon anake nang ndi gorene sisan. Nggih. Niku ngoten niku. Tetap Kanjeng Nabi ngangge napa sesuai bukti sing wonten ing dalem hal-hal sing sifate harus menggunakan saksi sesuai dawuhe Gusti Allah. Wonten bukti-buktine mboten ngoten niku. Nah, di luar hal-hal sing mboten ketah ngangge bukti, mboten ketah ngangge saksi, Kanjeng Nabi saged langsung ngendika. Dan niku kados niku. Ora kena Kanjeng Nabi wah dianggap ora adil mboten. Kanjeng Nabi hanya menghukumi sesuai napa sing dimireng kalih Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi nerasakan ngendika, "Faman qadaitu lahu bihaqqi akhihi." Mulane sapa wae sing wis tak putuske hukume atas saudaranya, nalikane aku mutuske perkara ana si A karo si B bermasalah sesuai bukti-bukti sing ana aku mutuske perkara, mungkin nang kono ana kurang adile, mungkin aku ana salahe. Ning hukum harus begitu sebab ketah ngangge bukti sing wonten. Senajan Kanjeng Nabi pirsa ning sedaya ketah mlampah ngoten niku. Harus mutusi sesuai bukti sing wonten. Makane Kanjeng Nabi ngendika, "Faman qadaitu lahu bihaqqi akhihi fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar." Mungkin ketika aku ngukumi karo wong kuwi lan ana sing kurang pas sesuai bukti sing ana pancen kudu kaya ngono padahal iku jane kurang pas, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar. Mungkin aku nyuwil sithik saka cuwilane geni neraka. Nah niki maksudnya ngelingke kangge sinten mawon. Nek mutus kena apa-apa sing kedah wonten buktine mbuh jenengan niku hakim, mbuh jenengan niku jaksa, mbuh jenengan niku pengacara atau penegak hukum yang lain, ngati-ati. Secuil salah niku nerakane jenengan. Wilang kula senes bagiane niku. Lah, mengandap melih teng desa kadang-kadang wonten masalah to nggih, jenengan sing disepuhke kula suwun ngatos-atos salah sedidik utawa jenengan abot sesih sedidik niku berarti jenengan mengambil bagian saking bagiane geni neraka. Mulane napa monggo diputuske ngangge napa sing wonten mawon rasa mengada-ada. Dan sing saya dos pundi padha sarehe. Angger padha sarehe nggih insyaallah sedaya sekeca wong TKT padha-padha wong Jawa, padha-padha karo tanggane kurtangga omah, tangga desa lan sak panunggalane rasah kenceng-kenceng sing kepenak mawon. Ngoten aja sekarepe dhewe kalih tiyang sanes, ngoten niku sing sekeca menurut kula tapi urip niku syukur bisa manfaat kanggene tiyang sanes, ora nggih ampun ngantos dados gangguan kanggene tiyang sanes. Iso gawe manfaat, ora gawe manfaat yo aja nganti gawe bahaya kanggene tiyang sanes. Ngoten. Sing kepenak mawon kados wit-witan niku mawon, meneng wae. Ana sing nyup yo kono. Nggih, sing penting cara gurune kula ngoten. Sing penting niku belajar sampurna. Ngaji ngelmune diamalke kan saya kuat, kaya klungsu preso klungsu nggih. Klungsu nek isih ingsi niku saleh kenang jero lemah ra ono sing weruh, ra apa-apa. Najan ra ono sing weruh tetep niku jenenge klungsu, tetep atos-atos. Nggih mboten. Nek klungsu nembe tukul jenengan ite ya jelas cuklek mati. Tapi nek wis tukul nek agek sekilan jenengan gejrot jenengan tetep lara. Mergane tetep wis ana kayune, nggih mboten. Ning tetep urip. Ha. Nek wis dhuwure sak meter gejroten nek wani.
saya gede, saya gede anggar pun sak rangkul tendangan nek wani aja maneh jenengan selendri yang mikir pindu karena makhluk si jini mungkin badan ngaten niku sinso mawon durung karuan sinso niku kadang-kadang ngeteni bledek lho bar wite sambar bledek kaki wae ditegur ngaten niku makane pun belajar kalih wit-witan mawon ngaten niku tetep napa syukur saged aweh manfaat senajan kadang-kadang ya di napa sing dine manfaat niku ya mengeluh juga lah godhongi pirang-pirang kangelan nyaponi padahal wingi jenengan ngiyup nang kono lho ora matur nuwun temen nggih mboten nggih wingi wae sik ngiyup nang kono bar niku godhonge gogrok ya komplain jajal jenengan nek dadi wite ajeng ndupak wonge mboten kesu mboten niku makane kula jenengan niku nggih jane nggih dereng sepinten sik sae wit-witan niku gungiyup nggih jenengan dengan enaknya bari kowe sedi dilarui meneh lah jenengan. Bojo pira-pira matur nuwun. Niku contoh, nggih niku lah serba-serbi dunia, sarang-sarang belajar kados niku. Pun rasakan ngatos-atos nalikane mutuske perkara. Semanten iki tengene keluarga nggih monggo ngendikan sing sekeca, omong-omongan sing kepenak sak dulur tunggal sak kringkel rasah do sengit-sengitan sing kepenak aja menangi dhewek wong tekate getih siji awak siji mosok ngoten niku lan sak terasipun ajeng kita terasakan malih An Ibni Umar radhiyallahu taala anhuma dipun diwatakan saking sahabat Ibnu Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagian-bagian akhir niku nyenang kibar entus meden-medeni ne. Kanjeng Nabi ngendika lan yazalul mu'minu fi fushatin tiang mu'min niku akan selalu fi fushatin nang keadaan sing jembar kepenak min dinihi nanggon agamane tegese ngoten tiang nek dados tiang mukmin niku asline kepenak pun sang ibadah ngibadahi jenengan mbuh sithik mbuh akeh sing penting imane dicekeli niku insyaallah kepenak sak ayah-ayah sedo insyaallah teng akhirat kepenak seneng mboten ning ampun kesesong nggih sabar sabar tetep kula ndongake jenengan panjang umur sing manfaat ngoten sehat manfaat panjang umur ngoten nggih nah, tapi kula kesupen mboten ndongake saged dahar payek terus ngapunten sing niku kula mawon nggih ngoten niku tiang mukmin niku sakjane fi fushatin kepenak wis ngibadahe gampang nggih ngibadahe gampang paling angel-angele nggih paling haji niku lah napa haji niku angel nggih mergane rada saya nek mboten niate sing kenceng nggih anu lah ibadah haji niku nek sanes niku kula kiten gampil paling sing abot sak terusin niku sholat isi enteng posone timbangane sholate terutama subuh ini mboten jare kepengen urip penak sholat subuh ramangkat piye nggih promo sholat promo sholat subuh ngoten niku rasakan malih mending napa ibarat nek cara manajemen sahabat Umar kanggene cah nom-nom bengi ora usah kedawan wiridane ra tahajud rapopo sing penting salat jamaah subuh mergo nek napa dalu niku tahajud yo ora yakin ikhlase nggih mboten
ning dengan sholat jamaah subuh ganjarane koyo ngibadah sewengi kan penak sholat jamaah subuh to. Allah barisa bismikallahumma ahya bismika amut. Wabruk turu esuk tangi subuh. Nah, mending dibangane bengi sok-sokan bareng wiridan ora rampung meneh. Pon, nggih kan nek tok kulon bahasane ngoten, mosok kon ngomongke ngegim kan ra penak. Nggih. Bahasane diperhalus ngoten. Dia mukmin niku pokok men asline kepenak. Pun sak duwe-duwene napa ngamali insyaallah kepenak. Ning dengan catatan zaman akhir niku kadang-kadang ngeri-ngeri sedap. Kadang-kadang nuwun sewu nggih ngapunten. Tiang niku mlampah madosi rejeki sing halal, kadang niku rada izin mergo kalah hasilnya karo sing kurang halal ngapunten. Kula tidak menyebut merek. Kadang nyekeli niku kurang kenceng, tapi sing bahaya niku sing kurang halal niki. Maksudnya kurang halal berarti haram. Menra kesuwen. Bahaya sebab napa kula kuatir engko aja-aja wong niki wis kadung biasa mangan rezeki sing haram, kula kuatir mbok-mbok dikirane Gusti Allah ora iso ngekeki sing halal semono akeh. Paham mboten? Kula kuatire niku, lha nek pun dugi mriku berarti wong niki wis rada miring-miring iman. Bahaya nek ujug-ujug mati, nek mboten pikantuk pitulung saking Gusti Allah. Makane napa? Napa mawon dalan gesangin jenengan nek niku halal nek setitik ya muga-muga ditambahi dadi akeh nek akeh nggih disyukuri pokoke sing penting halal cekeli mawon wis luweh sing haram akeh nggih mriko tetep enak sing halal ngoten mbuh sepira wujude tetep enak sing halal pun ngoten mawon Gusti Allah niku mesti tanggung jawab. Tapi karang zaman keri kadang-kadang weruh dunia niku ya sisine ya miring-miring pisan. Nauzubillah min. Pun mugi-mugi kula jenengan sak putra wayah direksa kalih Gusti Allah. Bahaya sing ngoten niki. Nek nganti pun miring-miring ngoten niku kok dipundhut kalih Gusti Allah bahaya nek iman yang nganti melayu repot. Beberapa tiang diparingi pengeling-eling juk napa sadar beberapa wis dielingke karo Gusti Allah niku ora kelingan nggih sampun niku luwih ngeri melih nek Gusti Allah wis ngelinge kok ya ora kelingan sing repot wis mlebu nanggon haram Gusti Allah ora ngelingke terus wae. Bahaya pun pokok men kula pribadi nek mireng lari iso golek rezeki sing halal wis iku apik berarti apapun wujude angger halal berarti sae. Rasa hisin, rasa gengsi terus ke ngoten. Ning warpo kata angger haram ora gumun ngoten. Wong niku barang mboten sae. Nggih nek donya sinten sing mboten kepengin, tapi dioyoke nika nggih ming kados niku. Kaya wong wedok niku dioyok tambah melayu jari. Nggih mboten Mas. Tapi pun kecandak to nggih. Nggih, insyaallah Agustus. Nggih sabar dinteni serong sasi. Nggih. Niku ngoten niku donya ngono nggih ngoten niku. Tetep sepinten katane mboten nenten puase. Jenengan dikek ana emas sak gedene masjid niki mesti nakokke tunggali. Nggih, umpamane jenengan bayangke sakniki wih nek nyong misale penghasilane sesasi mboten sah kata-kata gangsal juta wih empere kepenak orang ngandel. Mungkin nek jenengan pun diparingi gangsal juta mesti ngenyang umpamane 10 juta mungkin luwe. Nggih mboten? Wis dikeke wong niki bahasane manungsa, kek ana jenengan diparingi hasil karo Gusti Allah sebulan 100 juta tetep ngenyang. Wis salah, oh, kadosi kula mboten orang ngandel. Wis tetep kados niku percaya kula mohon makane pun sing wonten disyukuri mohon. Ana akeh nggih alhamdulillah. Ana setitik nyuwun ditambahi menjadi atah ngoten. Ampun kuwatir tak dongak-dongake pun Bu Manti Mbora apa amen muga-muga hajate jenengan dijabahi kalih Gusti Allah. Kit kula mangkat nanti tekan Bali niku lho. Dadi ra kena komplain, kula ra kelalen pokoke. Nggih. Wala, langsung lali teng mriki. Tiyang niku asine kepenak. Lajeng malam Yusuf
daman haraman, selagi ne wong kui ora ono urusan getih sing diharam ke tegesin apa, selagi ne wong iki orang duwe tanggungan hak adami mbuh sepiro ngamale, insya Allah sekecoh wonten ngarsanipun Gusti Allah. Napa mawon, sebab napa sekecil apapun kulon jenengan membantu maksiat nggih kulon jenengan uman dosane. Ngoten niku. Misale contoh teng mriki. Dingendikaaken bilih tiyang nggih Kanjeng Nabi ngendika sapa wonge sing membantu wong mateni wong liya senajan nggusak ucapan. Nah, kadang misalnya kados kula ngoten, kula salah le matur kalih jenengan iso dadi gegeran ngoten. Misale ajeng pilihan lurah jagone telu jarine. Kula mendukung A B C dan sebagainya. Wis mesti iso dadi ribut nggih mboten. Makane kula mboten dukung pundi-pundi. Terus nek mirang napa-napa mangke riyen, kula mboten teng pundi-pundi. Paham mboten? Tul kro yo ora mudeng. Sementing geringan jangan asal undangan, gih, insya Allah kulo mangkat. Mboten. Tapi kulo mboten A, mboten B, mboten C. Mboten. Niku pun dados napa keputusan niku kulo lanjutan pun mongsal mongsal mireng. Sami dengan ini politik liane sani. Senajan kulo gih pun ditawani, agak dok bali nama kulo agak metang niku wis di WA. Itu bulan 10 umroh Gus, kulo lan jawab ribon. Mulai iki. Mulai gak jelas. Nggih ngoten. Matur nuwun. Sanese mawon ngoten. Nggih niku ngoten niku pancen nek kula tetep kali sedaya tak dongake kabeh sing arak magang lurah, sing arak magang DPR tak dongake sing apik-apik kabeh. Nek nggon hal nyemplung teng kene politik ndukung-dukung insyaallah mboten. Dados jenengan bebas. Arep milih kula nggih kenging. Nah, melana niku. Pon. Yes, ra kena-kena iki. Misale ngoten niku. Dados men sekitar sedaya ngoten niku. Bebas sak senenge monggo. Badhe sing kados napa sing penting ampun kesupen secuil apapun keputusane kula jenengan insyaallah binjang wonten tanggung jawabi wonten ing ngarsanipun Gusti. Nah, kados niki. Tiang kok membantu tiang misale mateni tiang sanes. Senajan nganggo sepotong kata Kanjeng Nabi ngendika, nginjang teko nang akhirat teng bathuke niki wonten tulisane ayisun min rahmatillah. Wong sing ora uman rahmate Gusti Allah, na'udzubillah min. Padahal kula jenengan sedaya nek ngandalke ngamale jelas ora ketompo nang swarga. Nah, salate sinten sing kena kanggo tuku swarga tak takon kula. Tiyang kemiri wong sing ngomong mesti mbumbuan. Nggih mboten, salate niku karo kelingan warna-warna. Allahu akbar. Wih, iki mulih pira ya? Salat karo ngeling-eling mbuh apa kadang mangsane maca Fatihah kok malah maca tahiyat iki piye dul. Mangsane tahiyat malah maca Fatihah iki pikirane wis dolan nang ndi-ndi mesti. Ngoten niku anggite arek tuku swarga. Swarga iki sapa sing arti tuku? Nggih mboten. Puasa dengan tenteni riyo. Ngono ya kok arek gunung nuku swarga ya ora masuk. Ono pamawan ibadah kula njenengan wis ambiar kabeh. Intine namung ngandalke pertama rahmate Gusti Allah lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun kuatir, pun tak aturke salami senajan jenengan ra titip. Tak absen wisan, dadi nang ngarepe sareane Kanjeng tak absen. Zaison eling absen kula. Nggih. Nggih insyaallah. Pun bendina kula kesel nika ya pengen nglidih makane nggih niku kula pertu bensin-bensin kathah makane kula lemu. Lah kula dina keliling Masjid Nabawi ping kalih. Nggih maksudte olahraga kula, men sihat.
Niku contoh, asal kan mboten nggadhe tanggungan hak adami insyaallah aman. Nah, pramila napa ngatos-atos napa melih taun-taun politik wis rasah madani rono madani rene kersane mawon. Nek wonten tiyang sanjang jawabane sing gampang ngoten. Lah aku ra ngerti wong ora weruh dhewek. Nggih mboten? Mayar ta nggih? Ora ngerti wong sing ora weruh. Mbuh ya mboten. Lho kok iso? Lho aku ora weruh masa kon ngomong hooh. Nggih mboten? Oh kae misale panitia 17-an oh paling duite dikorupsi paling ala ya mbuh ora weruh mboten. Lah iku nyatane auditne ala wong ora weruh tulisan ora weruh duite bareng kok komentar. Mbuh lah. Ngarek dinikmat misale kan dereng mumpung dereng kok. Misale wong barang ora weruh kok melu ngukumi santai mawon. Monggo sak kersane kan ngoten sekeca malah. Rungu tiyang wah ngono kae nganu-nganu alam mbuh ora ngerti. Itu urusane kan ngoten. Kadang tokone wong ngerti ora kae kabare ngene ya ora ngerti wong itu urusane. Penak-penak ngurusi ngono lurung karuan rampung kok ngurusi ngene wong kan ngoten. Ah, napa malih? Ah, kecuali masalah zalim kalih tiyang sanes ternyata onsen sing disebutke. Nang mriki salah sunggale niku nginum khamar. Mendem nggih okay. Ngombe khamar baik niku sing rupa cairan utawa sanese sami mawon pun ngendikaken tiyang Islam tiyang muslim niku sakjane tansah kepenak ing dalam agamane gampang urusane dugi akhirat binjang insyaallah asalkan tiyang niki mboten ngunjuk khamar mboten mengkonsumsi khamer, minuman keras utawa narkoba lan sanes-sanesipun sing sejenis niku. Sebab napa? Fa idza syaribaha kharaqallahu anhu sitrahu. Ketika tiyang niku pun ngombe khamer, maka Gusti Allah bakal membuka tutup eleke. Donge tiyang mukmin niku akan selalu ditutupi keburukane, tapi ketika tiyang niku nekat ngombe khamer, maka Gusti Allah buka tutupi niku. Sehingga napa tiyang niku malih dadi wani. Donge tiyang niku terjaga kehormatane, tapi goro-goro ngombe kadang-kadang kelalen pas mendem-mendem ngomong sak karepe dhewek, kelakuane di luar kendali lan sak panunggalane sing maune donge rawani dadi wani sing donge dosa niku dereng wani njuk dadi wani donge rawani zina dadi wani zina lan sak panunggalane mulane napa ketika tiyang niku pun kersa ngunjuk khamer ngendikane Kanjeng Nabi senes kula dadi nek komplain aja kalu kula ngendikane Kanjeng Nabi wa kana syaitanu waliyahu. Maka setan sing dados tiyang dados penuntune tiyang niku. Angger wong sing gelem ngombe khamar, mbuh minuman keras, mbuh narkotik niku mangke bakal dipandu kalih setan entah kemana. Pokoke men nanggon dalane setan. Wa sam'ahu wa basarahu wa rijlahu. Setan dadi mripate, setan dadi kupinge, tegese napa? Sing ana nanggone mripate niku nggih sing dikarepe karo setan. Sing ora dikarepe karo setan delok niku rasane sepet. Ngendikane Kanjeng Nabi, sing dirungu nggih sing disenengi setan. Sikile nggih dikuasai kalih setan, dituntun tenggene napa larangan-larangane Gusti Allah. Yasuquhu ila kulli syarrin. Setan bakal menuntun tiyang niku datang sedaya macam jenis perkawis ingkang awon. Wa yasrifuhu an kulli marqad. Lan tiyang niku dihindarke saking sedaya dalan-dalan kesaenan. Na'udzubillahi min dzalik. Makane pun kula namung saged ngajak sinten mawon sing krungu nek jenengan insyaallah mugi-mugi mboten nggih tulon derek dongaaken putra wayah jenengan gumuk ora ketemu-ketemu perkara niku. Jenengan sak keturunane jenengan sedaya. Sinten mawon sing kulo kula nama sagete ngajak. Wis nang donya ora sah ngombe khamer sik. Ngesuk li ngombe khamer bareng-bareng nang swarga wae. Saniki diinken bareng-bareng. Panten manungsa niku pun ketitahe napa seneng kalih kados niku. Mangkane kadang-kadang nek
karena awal kali khamar niku didamel saking anggur, selama kula teng mriku nek ana napa jus anggur kula jeng ngombe iku rada griming-griming ras itu. Nggih. Wediah. Niku kadang-kadang mbok-mbok nggih tentu teng mriku mboten, tapi ternyata pemerintah Saudi Arabia pun sedang berjuang ketika yang masuk saking luar niku betul-betul di sweeping soalnya mungkin pernah kebobolan sing lebetke narkoba. Nah, terus urip niku berjuang. Ngoten niku. Nah, kula jeneng saya putra waya nggih ditunggak-tunggake nggih disake muga-muga paring waras selamat saking ngoten-ngoten niku. Pun semanten riyen mugi-mugi manfaat kathah lepat wonten. Kita akhiri subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.